Kita ini jauh lebih busuk daripada potensi kita ya. Potensi kita itu jauh lebih busuk daripada 70 setan dijejer. إياك والنفس لا تأمن غوائلها فإن النفس أخبث من 70 شيطان. Enak ya ternyata jagongan, mbek ngerokok, nek gak pikir-pikir kaya enak. Ah, jatuh dia. Bahagia urip wes, cocok. Amin. Udute Gus Kautsar napa? Udutipun menapa, Gus? Gak penting, awakmu kok ya gak mungkin nukokne, wis ana nukokne, tenang ae. Awakmu tenang ae. Wis dhisik. Kalah dhisik. Eh, tenang ae. Mesti ada yang golek. Wis to. Aku ki santri, aku ki santri. Iki bolo-bolo kabeh santri. Adalah orang yang sangat sadar bahwa kami ini gampang kopen. Santri ini kayak santri tenan, iku mesti gampang kopen. Artinya gak butuh aku mau dadak, kopi endi, gak butuh, teko dhewe. Suguhane endi, teko dhewe, termasuk rokok, gak perlu. Mesti akeh wong gupuh golekne rokok. Lah mergo awakmu sik santri anyar kan gak ngerti nek tokoke kiai gak perlu mok takokne, tapi ndang mok golekne ya. Tapi gak apa-apa, wong pancen ya santri anyar, eh. Ya sawek dhewe sing Nah, ora paham iki dadi kuwi. Lah iki dibalekke meneh. Iya. Ah, ngoten ngoten. Nggih, Gus. Isone ngerti mergo diwenehi ngerti. Ngono. Lah nek saiki wis ngerti piye go praktikalmu? Ya santai wae. Eh, santai, tenang ae. Santai. Wong pancen santri anyar, tenang ae. Dadi awake dhewe iki paribasane kleru ra apa-apa, wong santri anyar. Nah, Niku lek proses syarat masuk niki mulai, Gus. Setelah masuk niku kira-kira alumni santri harus kemana? Gene alumni nih. Betul. Santri itu ndak ada alumni. Aku iki mantan santri gene. Gene. Bahwa ما زلت طالبا itu selamanya. Kita ini selamanya jadi santri. Sekali kita santri, maka kita berkewajiban untuk kemudian mengisi hari-hari santri. Bukan hanya perayaan hari santri, tapi kita berkewajiban penuh untuk kemudian mengisi semua hari kita sebagai akhlak santri. Oh, Nggih. gak enek mantan santri, gak enek. Mas yo Gus Rubi, mbok wis dadi kiai haram hukume moro ngaku mbiyen tau dadi santri. Lah sakniki napa jenengan? Ya bener. Iya. Betul, maksud kula lek bar keng pondok terus medal terus sekarang hidup dengan masyarakat niku harus pripun ngoten lho, Gus. Ya urip ya kudu karo Yo tanggane. lek urip yo kudu ambekan to. Nah, iki jan peh ngono mbok Lah piye takone ta, iki jan. Wah, tajwidmu ki jan kurang Piye? dhuwur kowe iki. Jedinge ndi kene ya, Cak? Lah, lah, Lah nyapa kok golek Tak jeding? ndelik aku. lah, piye ta? Lah, Nggih. bagaimana cara kita hidup bermasyarakat? Nah, Sebagaimana tadi disampaikan Mas Jo bahwa sama nek arep mondok kudu katokan sik kambek Klamben. Klamben, awakmu lek arep urip ambekan sik. Kuwi lho. Kuwi iki penting banget. Mergo awakmu nek gak ambekan, iki masyarakat gak mungkin kemudian nyaman kamu berada di tengah-tengah itu. Ngerti apa ora? Ya. Berarti lek akhirnya ora ambekan kira-kira malah kayak wong layat tak ini balik iki. Kuwi. Cuman gini ya, Pripun, Gus? Bahwa وذو جهل iku pancen ميت وهو يمشي على الثرى. وذو جهل iku وهو ميت وهو يمشي على الثرى. يظن من الأحياء padahal وهو عديم. Kenapa kemudian santri itu harus benar-benar menjauh dari yang namanya tolol dan bodoh? Mergo santri ku ngerti banget. Nek wong bodoh tidak berkualitas, artinya bodoh itu tidak memiliki keistimewaan terkait masalah keilmuan, iku dia dianggap oleh ulama kita ميت وهو يمشي على الثرى. Ini sudah dianggap mati padahal dia masih bisa jalan-jalan neng bazar-bazar. يظن من الأحياء وهو عديم. Dia dianggap oleh banyak orang masih hidup padahal sebetulnya keberadaannya atau ketiadaannya itu sama sekali tidak ada artinya. Masih yo dia jadi MC loh, tapi nek bodoh ya dianggap ngono kuwi kadang-kadang lho, nuwun sewu lho. Untung sing disebut MC dudu dagelan. Nah iya, Oh. Atimu sik luwih digedhekke meneh. Ya tapi dagelane bengi iki dadi MC kok iki piye to iki? Kagak. Lah berbeda misalnya أخو العلم iku حي خالد بعد موته. Padahal وأوصاله تحت التراب رميم. وأوصاله تحت التراب رميم. Berbeda dengan orang-orang yang ilmiah, para ulama kita. Beliau boleh meninggal tahunan yang lalu, bahkan puluhan tahun yang lalu, ratusan tahun, ribuan tahun yang lalu. Boleh. Cuma beliau kayak masih hidup. Santri kabeh mesti tahu krungu jenenge Imam Bukhari, Imam Muslim, Ibnu Dawud, dan lain sebagainya. Ibnu Malik dan lain sebagainya. Semuanya kayak-kayak, bahkan apalagi kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kualitasnya lah yang membuat beliau tidak bisa kemudian meninggal begitu saja. Contohnya gak usah angel-angel, koyo enake Hari Santri iki barokah wong sing wis sedo to. Nggih. Barokah Mbah Hasim yang jelas-jelas beliau sudah puluhan tahun meninggalkan kita semua. Maka Sayyidina Ali tegas mengatakan al ulama baquna ma baqiyad dahr. Ulama itu selamanya akan hidup. A'yanuhum mafqudah, tapi wa asaruhum fil qulubi maujudah. Secara fisik beliau memang tidak berada di tengah-tengah kita, tapi tinggalane, tapi dedikasinya dulu yang beliau berikan, pengabdiannya dulu yang beliau berikan, itu masih bisa kita rasakan sampai hari ini. Gara-gara Mbah Hasim ngetokne Hari Santri yang kemudian diakui oleh pemerintah kita. Bayangno, wong piro sing ngakoni keberkahane Mbah Hasim, ya termasuk iki bazar-bazar kabeh. Iki kuwabeh iso entuk pangan gara-gara barokahe wong sing wis sedo. Lah, pertanyaannya, saiki nek awake sak wayah-wayah mati, terus iso berkahi wong sing jek urip apa ora? Utawa malah dadi bungahe wong sing jek urip? Tapi alhamdulillah awake dhewe ning Jawa nggih. Artinya awake dhewe iku ning Nuswantara. Kita ini berada di Nusantara di mana gedhe sungkane daripada nyatane. Nalika awake dhewe mati, iku kan mesti lek nggen kula biasanya jenazah nu diangkat terus diumumne. Jenazah niki sae napa mboten? Nggih. Ngene jawabane lek ning Blitar piye? Sae. Bentuke kaya apa wae, Sae. Panggah sae. Mas, awakmu lho, Jo, tenan. Nggih. Kak jamin tangga-tanggamu muni sae. Jajalan. Lho ora, lek kowe gak percaya lho, tenan. Kula niku mati gelem budale aras-arasen kula niku. Lah, Lah, dipapak bener. apa piye? Eh. Kok aras-arasen dipapak apa piye? Kowe kok melu nyengkakne ngono. Gak, tenang ae. Gus Kausar e. Nek awake dhewe iki anu, lek kula niku anu, Kiai. Dados nek kula niku cekelan kula dawuh Mbah Kanjeng Nabi, yadhhabus salihun al awal fal awal wa tabqa khusalatun ka khusalatis sa'ir. La yubalihimullahu taala balatan. Wong iku sing gampang mati iku biasanya sing apik. Dadi nek kaya awakmu, insyaallah awet. Amin ono to. Amin ana piye, berarti aku elek kok iki. Tak kon ngamini kok iso. Ora. Artinya nek kaya awakmu, kaya awake dhewe ngene iki awet. Awake dhewe lak bareng nek pandemi to. Nggih. Bayangno, bendina iki pira wong sing kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lolos gak awake dhewe? Lolos, Gus. Lolos. Ora mlebu solihun kok. Lolos. Lolos. Awake dhewe wis padha. Pokoke sing lolos dina iki wis ora kategori kuwi ngono lho. Kira-kira ngono. Nanti ya pengakuan. Lah iya nah, ya kudu. Nggih. Kudu. Nggih ya, Jo. Sebetulnya kita ini sama. Sampean mbek aku, hakikate padha, aku gak ngomongin kiai liyane ya. Masih aku ya setengah kiai. Bahwa kula sampean dihargai orang itu sebetulnya hanya satu faktornya. Wong-wong ngregani awake dhewe iku mek wong-wong iku ora ngerti eleke awake dhewe. Mek eleke awake dhewe ditutup mbek Allah Subhanahu wa taala sak rapi-rapine. Kok wong-wong iku ngerti kelakuane awake dhewe, uteke awake dhewe, pikirane awake dhewe, apa sing mlaku ning atine awake dhewe, apa sing dadi unek-uneke awake dhewe. Sumpah, wong sakmene mbane gak mungkin kemudian mau mendengarkan kita. Pasti. Mereka semua mau mendengarkan kita, mau melihat kita, cethuk jik ngajeni, "Gus, monggo." Pure, murni karena mereka nggak tahu betapa busuknya kita. Kita ini jauh lebih busuk daripada potensi kita ya. Potensi kita itu jauh lebih busuk daripada 70 setan dijejer. Iyyaka wan nafsa la ta'man ghawailaha fa innan nafsa akhbathu min sab'ina syaitana. Yang paling penting untuk kita waspadai itu siapa? Bukan setan. Tapi awake dhewe yang perlu diwaspadai itu adalah kreativitas busuk kita. Kreativitas buruk kita itu yang paling perlu kita waspadai. Karena kreativitas busuk kita itu jauh lebih hebat, lebih dahsyat daripada. Apa yang menjadi rencana setan-setan 70. Sama nek gak percaya, sampean tahu krungu to, nek wulan Ramadan kuwi kabeh setan iku dikrangkeng mbek Pangeran. Ya iya, Pak? Nggih. Awake dhewe mari ora? Jujur-jujurane saiki. Nggih, Gus. Ayo to, jujur-jujuran. Kelakuan eleke awake dhewe asline mari ora? Mboten, Gus. Mboten, wis ngaku wae, ora usah gak ngaku. Ngaku wae, kiai ngaku, kowe gak ngaku gak ajar tenan malah. Lah, Senin iki, Gus. Ah. Lah iya. Artinya hal-hal buruk yang biasa kita lakukan itu masih terus kita lakukan. Padahal setannya jelas-jelas dikerangkeng. Itu hadisnya sahih. Apakah kemudian Kanjeng Nabi bohong? Tidak mungkin Rasulullah kemudian keluar dari mulut beliau yang suci hal-hal yang berbau kebohongan. Gak mungkin. Tapi prakteknya hal-hal negatif, hal-hal buruk, bahkan sampai kriminal masih terjadi di bulan Ramadan. Faktornya apa? Lah pancen hakikatnya kan lek awakmu nglakoni kesalahan utawa awakmu nyapo anu pancen setan. Kenyapo nggo setan nih? Lah wong awake dhewe luwih nemen kok tinimbang setan. Positif ya. Wong kadang-kadang setannya kaget, kok yo duwe utek model ngono lho kan. Kadang-kadang setan jek ngono kuwi, lho tenan. Nggih. Setan itu tugas utamanya, tupoksinya hanya satu setan ini. Bagaimana kita meninggal su'ul khatimah. Bagaimana kita ini berproses untuk menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita ini syirik. Lha lek menungso bayuh. Akeh tenan acarane. Akeh tenan acarane. Bahkan wis dadi wong sing ketoke apik, jamaah ya sregepe gak karuan. Iku jek iso nek menungso iki kemudian melakukan tindakan-tindakan super tolol jek iso. Wong iku paling bahaya iku wong nek wis ngrasa apik. Wong apik sing ngrasa apik iku muskilat. Iku bahaya pol. Traweh, iktikaf nang masjid-masjid darusan nek wulan Ramadan rame nek ra karuan. Padahal padha-padha ngertine bocah kuwi iktikaf, wong kuwi darusan, wong kuwi traweh, kan ya mek bulan Ramadan tok, salat sunat sakmono akeh kuwi. Ngono jek iso. Melu traweh pisan jek pembukaan, metu nyawang wong gak traweh ya iso ngrasani mek kancane, delan-delan bocah-bocahe. Bocah saiki jan koyo ngene kelakuane. Usume traweh gak traweh. Buyar kabeh. Wong mek salat sunat. Gak bandingan ganjarane salat sunat kambek menganggap orang lain lebih buruk daripada dirinya. Gak bandingan. Padahal wong gak traweh iku macem-macem masalahe. Ana sing mergo gak penak awake, ana sing wong tuane sing gak sehat, gak kena ditinggal, ana sing modele kuwi duwe dagangan nek ditinggal terus piye dan lain sebagainya. Prinsip santri adalah orang yang harus menganggap apa yang ia jalani hari ini adalah jalan yang paling benar, tapi jangan merasa yang paling benar di mata Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan itu penting dalam hati kita, tapi jangan kemudian ketika kita melihat orang lain banjur wong liya mesti salah mergo ora padha mbek aku misalnya. Wis ngono kuwi lah. Wis toh? Berarti kesimpulannya awake dhewe kudu balik ning atine awake dhewe. Nggih ngoten nggih, Gus, nggih. Dikembalikan ke hati kita sendiri. Sik. Mati dekku mau. Ati ki aja ngomongne ati to. Nggih. Pripun, Gus? Aja ngomongne ati, wong ati ki ati gak ketok. Ting templek ketok, Gus. Hmm? Ting pasar templek niku ben isuk ketok kabeh niku. Kuwi lah bakul ngawur rek. Pelone ketok ora? Enten. Oh lah iya. Sekilo 17.000. Lah iya bener. Apa ngene iki? Ngono kuwi ya utang awakmu. Lah kula mboten nate utang lho. Lah Wong piye? sing utang kula niki dereng kula sahur kok. Oh ngono. Ngoten. Ngoten. Ngeten, Gus. Iya. Dados suasana niku ben mboten seberapa tegang. Iya, tapi dawuhe Gus ya. Dulu. Ah, Dawuhe Gus niki ben leres kok. ya. Tapi anakku tahun ini tak pengen terawih malah. Loh, lah kenapa? Aja terawih aku. Loh, dawuhe Gus iki kan traweh yang ya ana apike to. Ya tapi lek tak pengen wis rasa terawih. Lho lah ngopo? Sik 2 tahun kok anakku kok. Sik cilik kok. Sik 2 tahun piye to? Sik cilik. Oh, kecilian ngono to? Kecilian. Ndang di air keras. Ya dadi penjahat ngono. Setan ora duwe utek air keras, kowe kok duwe? Hah? Mulane dawuh Guse, Guse iki bener. Menungso iki lho, setan iki lho kalah teknologi karo ngono. Setan ki jahate ndak umum. Gak duwe lho setan pemikiran air keras iki gak duwe. Kowe berarti mbae setan iki kowe iki. Hah? Setan ini gak tahu nyedek masjid. Oke. Takmir masjid iki kelakon, gapura masjid ilang ya kelakon. Neng dindi takmir masjid ya menungso. Duduk setan. Pun mulai kok gapura, sandal nu blak-blak ilang. Bagus. Tenggene masjid Kluthuk sakniki napa? Masjide mboten duwe TV. Nyapa ora duwe TV? Wong sandale ilang kok meneh TV. Ora yo saya Bagus nemen. ya. Lah nggih. Tinggalkan yang buruk, ambil yang baik. Baik. Tapi pancen ngono kuwi, Pak. Umat Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pancen ngono kuwi. Terus? Dadi pancen al mukmin iku man khuliqa mufattanan tawwaban nasiyan idza dzukira dzakara. Pancen santri sejati itu memang seperti itu. Bahwa santri sejati adalah santri yang karakternya itu mudah salah, mudah melakukan kesalahan, mudah melakukan kekeliruan, tapi ya mudah tobat, gampang tobat. Awake dhewe gampang sadar nek salah. Jadi lamun toh awake dhewe nglarani wong, nyalahi wong sore, bengi ku wis mikir awake dhewe, aku menyapo nglakoni ngono iki. Aku mau gek nyapo ngene. Getun asline, senajan sesuke gelute diterusne. Iku pancen santri. Tapi yang membedakan kita ini santri atau tidak, kita ini beriman atau tidak adalah idza dzukira dzakara. Ketika kita diingatkan, kita ini mudah untuk kemudian ingat. Tapi mboten kesupen lah, kalau nderek ndongakne, mugi-mugi barokah hari santri niki sedaya niki kreativitas-kreativitas kaya napa namine bazar-bazar niki sedaya saged mlampah, saged sae. Amin. Mugi-mugi saged lestari. Lho, penting niki, penting. Mergo ad-dunya niku mazra'atul akhirah. Nyambut gawe niku penting. Kadang-kadang santri iku gobloke kadang-kadang ngrasa dadi santri, aku iki pancen dicetak arep dadi kiai terus mau nyambut gawe iki ya goblok pisan ya. Nggih. Lah, positif ini. Islam itu harus kuat secara pendidikan, harus kuat secara ekonomi, harus kuat secara kesehatan. Nek pancen mergo iki hari santri ya, nek pancen Pak Wali Kota iku pancen santri tenan, maka tiga hal ini harus menjadi pilar Kota Blitar. Satu, Satu adalah pendidikan, dua, adalah ekonomi, yang ketiga adalah kesehatan. Iki wajib, Pak. Wajib. Mergo dawuh Al Imam Al Ghazali, inna qiwamaddin bil ma'rifati wal ibadah. Wala taqumu illa bisihatil abdan, dan ini tidak akan pernah terrealisasi bagaimana kita bisa ngaji sekolah kecuali nalika ana jaminan kesehatan, sihatil abdan. Kemudian ada jaminan sandang dan pangan, artinya ekonomi. Terakhir adalah kesiapan untuk mengatasi hal-hal buruk yang mungkin bisa kita terima secara massal. Misalnya koyok bencana dan lain sebagainya. Ya sifatnya kesehatan lah, kesehatan. Prinsipnya balik maneh ning ngene babagan kesehatan. Makanya Pak Wali Kota mergo merayakan hari santri, mestinya beliau kan ya mengaku setengah santri. Penting bagaimana santri-santri ini benar-benar sadar bahwa iki kabeh sekolahe ngajine kudu beres. Saya dengar beberapa waktu yang lalu, embuh ning Kota Blitar apa ning Kabupaten Blitar, jirene sekolah formal hari ini kemudian diperpanjang waktunya akan diisi dengan sekolah diniyah. Oh, teng kabupaten nggih, teng kabupaten akan diisi dengan sekolah diniyah. Iki nek gak ditata sing tenan bahaya. Bahaya. Sebabe ngaji iki gak cukup dadi samben. Ngaji itu memang harus punya waktu khusus untuk kemudian ngaji. Ngaji ki angel tenan. Aku iki kecilik ambek bapakku diwarai ngaji, gak iso. Gak iso, gak dadi, maksud ngono lho. Nggih. Tidak boleh kemudian karena kebijakan-kebijakan tertentu dengan niatan yang baik pada dasarnya, tapi kemudian tanpa permusyawarahan yang jelas, kemudian merugikan banyak pihak. Salah satunya adalah niku, Gus. Terus ngapunten-ngapunten, misale diundur setengah jam atau 1 jam untuk belajar diniyah, coba bayangkan, bagaimana mungkin kemudian panjenengan pengen kita memiliki kader-kader muda untuk bangsa ini yang istimewa, kemudian menyiapkan attitude mereka, akhlak mereka hanya 1 jam per hari, sedangkan untuk hal-hal yang bersifat duniawiyah panjenengan siapkan sampai 6 sampai 7 jam per hari. Menawi kota mboten, nggih mboten napa-napa, kula kan cerita tok. Kula nggih kula Blitar mawon, dadi kula ni aku Blitar apa kabupaten, aku ya lali ya. Aku lali. Nggih. Artose kewajiban utama Pak Wali Kota adalah memastikan semua santri-santri senior yang hari ini merayakan hari santrinya untuk kemudian siap berkhidmah di tengah-tengah masyarakat dengan mulang ngaji. Dengan mulang ngaji. Niku mangkin nek jenengan peksa, jenengan lebokne tenggene sekolahan, maka dia-dia yang punya keistimewaan mengaji akan gagal dengan sendirinya, karena rata-rata wong-wong sing kadung ngaji kaya kula ngeten iki. Kula niki cara daftar dadi guru SD mboten ketompo lho, Pak. Gak ketompo, aku gak lulus kok. Gak ketompo, saestu niku. Gak ketompo. Tapi aku iso ngapusi guru-guru SD. Mas, ya aku gak lulus SD, ngoten lho. Ya lulus jane, tapi aku gak ngerti ijazahku nang ndi. Lan aku ra tumon ana guru SD hanya lulusan SD. Karena apa? Karena memang masing-masing dari kita ini, kata soal kula aturaken, sudah punya tugas masing-masing. Ono pancen ket awal iku dicetak kon ngaji. Lah, kadang-kadang sing dicetak kon ngaji gak patek sekolah. Lah, ini harus panjenengan cari tempat sendiri untuk kemudian piye amrih wong-wong iki mengabdi. Mergo santri kuwi ya ngaji ya ngabdi. Aja sampai ono santri boyong ko pondok, mulai tekan omah ora pingin khidmah mengabdi di tengah masyarakat. Aja sampai neng pasar apa mau ngomong nih? Templek. Neng pasar Templek, wong sak Templek gak ngerti nek bakul pelo ati iki mau asline santri. Harus tahu orang-orang di sekitar bahwa iki ono bakul pelo ati sing santri. Ono. Mudeng ora? Alhamdulillah urung. Ora mudeng wajahe, gak mudeng awakmu. Mudeng apa ora? Urung, urung. Lho, lah iki mau linggo terus ngematke, iki ngematke apa? Aku ngantuk. Wah, dijak ngaji kok ngantuk. Lah, iki apa ben gak ngantuk? Gus, dipun cawisi kalian teman-teman musik dari santri Kanjeng mendengarkan sejenak alunan musik religi santri Kanjeng sambil Pak Wali beserta seluruh stafnya, para yai, dipun rahapi pasunggatan ingkang sampun dipun cawisaken. Nah, kanca-kanca santri Kanjeng dipersiapkan. Kok saya dulu. Nggih, pripun, Gus? Kula kak empun nggih. Artinya kan yang paling penting saya ikut berbangga diri bahwa Kota Blitar, baik dari wali kotanya, teman-teman di DPR, kemudian dari kiai-kiai yang ada di PC dan dari lingkungan. Wong kula nggih ketua cetok ketua Muhammadiyah barang. Wong Muhammadiyah lek wae hari santri ngeten iki nggih pengen dadi NU. Lah, mau aku salaman mbek ketua Muhammadiyah asli, ketua pemuda Muhammadiyah asli, aku ya cocok. Lan padha mawon. Nggih. Mereka juga santri. Mereka adalah santri ini bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bedane apa? Halo, wong beda ora kunut ambek. Lah, bayangno, aku wong NU, kono wong Muhammadiyah. Bedane aku kunut, kono ora. Lah, wong sing ora salat subuh ae jek santri kok, santai nyapa to, eh? Eh to? Cocok, cocok. Ya. Cocok. Kula mpun nggih, artinya saya cukup. Sing paling penting sepindah malih mugi-mugi jagongane awake dhewe niku wonten gina lan faedahe. Amin. Ini saged jenengan terusaken kanthi jenengan mirsani napa namine? Hiburan-hiburan, Cangkruan lah, bareng. Cangkruan-cangkruan. Pokoke kula marem lah pokoke. Aku kok ndelok bazar-bazar lho, aku kesel nang kene aku. Lah, jare panjenengan remen wonten mriki. Lah iya, aku gak rono lho. Nyak ning kene iki kacang tok. Lho. Niki pun tutup. Lho, piye to? Lho, jenengan badhe mubeng mriko ta? Kak buka neh, wis to. Lah, kula tutup melih no. Iya, aku pengen jalan-jalan lho, pengen delok. Nggih. Iki kan kreativitasnya santri-santri. Gitu ya. Kreativitasnya santri-santri kan perlu untuk kemudian kita apresiasi. Ya. Nek wong-wong ning jaba iso dodolan, ternyata santri juga tidak kalah, bisa menjual dengan baik. Tepuk tangan untuk kita semua santri. Ngoten nggih. Kula ngapunten ingkang agung dateng sedaya mawon khususnya bolo-bolo sing wis grimis-grimis. Tapi wong yo mek grimis tok lho. Udan deres awakmu cara ngadeg ya rada dosa. Tapi alhamdulillah dalu niki terang, Gus. Loh. Niki wau pun kula sarati, kula sebari uyah niki wau. Mbok wehi apa? Uyah. Nyapa awakmu? Karo Awakmu tahu. Ngusir ula. Boten uyah berani. Kula wehi uyah kalih tahu niki wau pun anu selesai niku. Oh iya. Ah, lagi. Lah saestu niku. Mugi-mugi wonten gina lan faedah. Amin. Ngapunten ingkang agung, ngapunten, mugi-mugi saged panggih malih dalam Amin, situasi Gus. yang lebih baik. Amin. Nggih, padahal aku mau jek arep cerita. Napa, Pripun, Gus? Saiki iki tantangane santri nek ana pengajian, iku udan. Mek udan, paham ora? Nggih. Zaman kuno tantangane santri moro-moro disurati gurune dijak perang. Nek saiki awake dhewe dijak udan-udanan tok wis gak patek siap. Ndahno, lamun Mbah Hasim iki sugeng saiki. Penjajah urung ngalih, moro-moro ngabani awake dhewe. Ayo, sesuk Budal perang. Budal perang. Mesti jawabane Jo Kluthuk mesti mboten sekecane ngopi mawon ta. Ah, ya tenan. Cacah niku. Nyapa Mbah Hasim kok tuwegas teges gawe surat resolusi jihad? Mergo santri zaman kuno koyok bapak-bapak awake dhewe, koyok mbah-mbah awake dhewe, yakin budale. Jajal nek sing santrine Mbah Hasim koyo awake dhewe, Mbah Hasim gak bakal ngetokne resolusi jihad. Wong ora mungkin dituruti ambek bocah-bocah iki mesti, eh. Mboten, niki bapake mati yo tinggal delok balok, Gus. Lah, gitu eh. Kok yo karo awakmu lho ndeloke. Kuwi ora mergo kok ngebotne bal-balan ora. Arep nuduhne mbek kanca-kancane gedene ikhlase, ngono lho. Nggih. Ngono lho. Ngoten nggih. Akhiran ngapunten sedaya mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.